Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki wis rampung entoke mergawe. Jadi wis bersih kabeh ya. Wis bar korah-korah, wis bar nyuci, wis bar masak, bar nyapu, wis bar apa ku mandi ya. Dadine wis fresh. Badane dhisik iki fresh wis seger. Jadi deseh kuwi saiki mau meluruskan ya guys, komene family online. Dadine ben padha ngerti sak benere ngono lho guys. Engko deseh darani gawe-gawe. Ngono nggih. Iki komenane Ibu Dian Salimah. Berarti tak bales dengan Viti nggih Bu. Engko nek tak bales kolom komentare jenengan malah kesuwen oleh maca. Dadine tak bales dengan Viti. Nah, komenane ngene guys. Masa iya orang hidupnya berkecukupan, rumah bagus, motor punya, mobil punya, makan tidak kekurangan. Jangan bikin kaption kere de. Jangan bikin kaption kere gitu de. Kalau hanya untuk strategi marketing per YouTubean. Lah tak nggo apa Ibu? Nek aku gawe-gawe, misale aku gak dingonokno wong mosok tak gawe judul ngono. Dadine mergawe iki yo nek desih ngomong ki yo A yo A, nek B yo B. Dadine ora tak gawe-gawe ngono lho, guys. Lah apa mergawe dibuat-buat apa ki konten yo apa onone saben dina sehari-harine iki kontenku piye? Ya wis konten apa adanya. Dadine uga tak gawe-gawe, guys. Lah apa aku gawe-gawe konten ben apa kuwi kaptionku munggah. Dadine ben followerku munggah. Dadine desih gak duwe pikiran sing kono. Gek enek aku rek ben iki engko tak gawe judul ngene ya. Ben napa kuwi sing nonton ki tambah akeh. Ben wong-wong iki do kesane piye ya judul ngene engko ben do ndelok. Ngono ki sumpah demi Allah desih gak teko pikiran teko kuwi, guys. Maksude gak tok tek duwe pikiran sing ngono. Jadi desih gawe YouTube kuwi ya real apa adanya. Dadine desih di endo wong kaya ngono ya apa adanya. Kuwi wis suwe, guys. Wis enek nek 1 bulan. Tapi kok paksu karo desih iki ya cukup meneng. Dadine ya wong jenenge wong ya, guys. Jenenge wong iki ya kadang ya duwe anyel, kadang ya duwe mangkel. Ayo jenenge ngata-ngatain wong kok ora dipikir sak nggurine. Iki engko ki nusuk perasaane wong po gak ya. Iki engko gawe gelane liyan napa ora ya. Gak dipikir, guys. Angger-angger jeblak nek omongan ngono. Dadi iki meluruskan nggih nek aku darani gawe-gawe ben followerku munggah. Kuwi aku babar pisan gak duwe pikiran teko kuwi, guys. Tenan sumpah demi Allah nggih. Aku ki wis kaya wong piye ya, guys, ngempet. Dadine piye yo? Ya wis ngene lho. Iki engko aku cerita, ya aku panggah salah, nggih. Ora tak critakno. Komenane saya suwe saya do nglantur sing aku darani ngene ngono kuwi lho. Ya panggah sithik-sithik engko tetep tak critakno ya, guys. Sing penting aku gak nyebut jenenge si A kuwi, si B kuwi, nggih. Ya muga-muga sak nggurine sing ngomong ngono kuwi ya ndang diparingi sadar, ndang diparingi piye ya guys, rezekine akeh.
Iki tetep tak dongakno, guys. Aku nek sak kuku ireng pun gak duwe rasa dendam. Maksudnya ya wis ben lah kono ngata-ngatain desih kaya ngono ya wis mungkin ae ya di luar kesadarannya. Mungkin ae lho nggih. Kok pantesan tak pikir-pikir ki Pak Su selama iki nggih selama hampir 1 tahun lah kok macet total guys, macet pet kelampet macet gak enek wong nawani sapi. Jebule ki ning jaba ki wis di apa wong-wong ki wis do dikuwandani kabeh. Ngono, tak critakno saiki ya guys. Tak sepilkan sedikit ben gak do family online ki ben gak do penasaran lah maksud iki. Ngono, engko tak critakno, engko dhisik ya mesti diklerokno. Aja kabeh mbok konten de, aja kabeh mbok ngene-ngene sing penting nganu lah tapi jenenge wong ki tetep ning jero ki tetep duwe nganu guys. Nek jenenge wong sak sabar-sabare wong sabar ki enek watese. Ngono ya tapi tetep tak syukuri meskipun aku dioneni ngono dioneni ngene tetep tak syukuri jenenge wong wak-walike nasib ki ora enek wong ngerti guys wong ki ibarate ya roda berputar nek agek manggon ning dhuwur kuwi aja bungah-bungah nek anggek diuji karo sing kuwasa rezekine akeh tapi ya aja susah-susah nek anggek manggon ngisor diuji rezekine seret ya tetap disyukuri, dinikmati, dijalani, tetap kene berusaha, berdoa. Yang penting diparingi awak sehat. Ngono ya, guys. Kita sepilno sithik-sithik nggih. Wis entuk pirang menit ngono tak pateni, guys. Soale HP-ne kuwi nek piye ya kepanjangan durasi apa menite kakean yo ngono kae. Dadi obahe lambe karo apa kuwi nganune ning HP iki kadang sinkron. Dadine HP elek yo maklum lah nggih. HP Android ya wis ngono kuwi. Dadi tinggo nyimpen video kakean sithik ngono wis ora gelem. Ngono ya, guys. Dadine ceritane iki ngene lho, guys. Kronologinya nggih. Pak Suwi kan wis suwe gak tau ditawani sapi wong toh guys. Lah kuwi terus kok enek telepon surup-surup ya. Anu intine iki Kang, aku arep adol sapi, tolong sampean ning nggonku cekno sapiku iki payu pira ngono kan. Ceritane iki nggih terus Pak Surono tenan. Pak Sumoro. Terus sapi kuwi alhamdulillah kuwi kedadian ora ketang kuwi regane wis pol selingkrik Gunung Kidul nggih. Mbah entuk bathi mbah ora sing penting Pak Su kuwi iso ngedolno sapi kuwi. Tapi ya alhamdulillah dadi guys. Ora ketang mbah pira-pira nggih entuk rezeki. Ya alhamdulillah nggih kena nggo jajan ngene ibarate iki. Tapi regane iki wis muepet ngono ya guys. Daripada engko Pak Su kuwi maksudnya gak entuk sapi neh ngono kan ki awal mula nggih. Terus ngono sapi iki terus wis kedadian kan wis diundangno kol ya ditumpakno ning mobil. Lah terus sapi wis munggah mobil, sapi iki wis digawa rono, Pak Supi terus mandek ning tangga sebelah ngono. Dadine kan omong-omongan suami istri iki do lungguh ning emperan ngono lah Pak Suwi diceluk maksudnya yo gak diceluk piye-piye ngono gak cuma yo bar ngunggahno sapi kan do omong-omongan do cerita-cerita ngono lha kuwi lho kowe iki sek bakul sapi ya man lho lah dek gak ijek bakul ki mosok aku yo ijek bakul lek ngono sing ngomong sapa yo sing ngomong ya si A kae si A kuwi ngono yo guys ceritane iki. Lah jerene wis gak mbakul. Kowe saiki jere wis pegianu meh ning mbaon ae. Jere lah mobilem ya wis mbok dol. Apa kuwi saiki wis kere, wis ra duwe dhuwit. Pak Suki pikirane iki langsung seketika aku ya, guys. Mak jelek ngono. Ya Allah ngono. Lah sing ngomong ngono iki sapa lek ngono. Ya sing konone ya wis ngomong tapi kan ora langsung diceplosno ning
Nganu to guys, rahasia nggih. Terus kuwi ndelalae lho. Lah aku adol sapi yo tak weno wong wong jirine kowe kabare wis gak bakul. Terus lah sapim piro lek? Sapim 10 ku lho ijek kuat nuku aku. Ijek tak tumbas. Nek sapim termo sapi 10 ngene ijek enek dhuwit dikonokno Pak Su, guys. Lah jirine kabar-kabare kowe saiki wis ning Baon ae, wis kerja ning Baon ae. Lah apa emang wong nek kerja ning Baon ki apa wis kere, guys? Jajal yo tak takok aku. Dadi posisine jenengan nek dingonokno wong ning ati rasane piye, guys? Ki umpama nek sampean sing dingonokno wong, aku tak takok nggih. Apa ora yodel? Kuwi seketika Pak Su ki 2 hari berturut-turut gak iso turu, guys. Mergo pikiran kuwi, oh layak man aku saiki gak tau ditawani sapi wong. Jere jebule wong iki wis gak duwe dhuwit sedangkan kole wis didol. Saiki wonge pegehane wis ning Baon terus. Lho apa hubungane? Jenenge wong ning Baon kan golek sampingan. Jagakno ning sapinan terus ae yo nek iya yo guys, kadang yo sepi, kadang yo wong jenenge sesasi, kadang sak wulan ki termo nggawa ping pindho, ping pisan ngono ki yo. Lah ngono nek gak disambi karo mergae ning Baon, lah terus sing butuhan bendino tiap harine sing dienggo sangu dinda, dienggo tuku bensin, dienggo blonjo ki terus apa? Soale ki sing enek duwike kenceng ki ya cuma pekerjaan sing ning Baon-baon ngono ki, guys. Wong dhisik seneng kok. Maksudnya seneng ki yo ngene. Ibarate aku mergawe rekoso tapi pikiranku seneng. Wong aku hobi kit cilik mula penggaweanku wis kerja keras. Dadine aku karo bapakku ki mbiyen mula wis kerja keras ngono ki, guys. Dadi aku enek apa kuwi mblesete kebutuhan keluarga ki aku gak kaget nek termo mergawe ning rekoso ning Baon, penggian ngarit angon sapi, penggian mek rencek kayu bakar ning alas kuwi wis gak kaget ngono. Kuwi Pak Su 2 hari 2 malam berturut-turut ki pikirane kaya nges ngono, guys. Modele kaya ya Allah, kok enek yo wong sing tegel mateni sandang panganku. Ibarate kan wis telepok ngono kan ibarate wis mateni sandang pangan ya, guys. Wonge saiki wis ora bakul lho. Lah wong sing ape tawa gak ya wis nganu. Lah saiki jenenge Pak Su tuku sapi wong degumun. Lah jirine wis gak bakul. Lah jirine wis penggaweane wis ning Baon ae, kerja ning Baon. Apa emang wong nek kerja ning Baon-baon ki apa wis kere ngono, guys. Wis dibilang gak duwe dhuwit ngono to. Jadi, ya Allah. Ya wis muga-muga omongane jenengan kuwi yo piye yo, guys. Muga-muga ndang di sepuro karo Gusti Allah. Aja sok njampes uripe wong, aja sok njampes nasibe wong, nggih. Rezeki kuwi enek sing ngatur, guys. Makane Pak Su ki sak meneng-menenge wong nek kadung omongan kuwi tembus. Nek kadung lara ati kuwi nggih. Meneng Pak Su ki. Ora duwe omongan ngono, gak duwe omongan ngene, tapi nek kadung atine iki jelek nges yo tembus. Ngono. Ya sing ngono kuwi ceritane nggih. Mangkane kok aku delokno ya malah lumayan deh sampean dingonokno tanggane sampean kenek nggo judul kontene sampean. Ngono ki cara ngono ya apa ya, guys. Aku ki masaku nek gawe judul yo gak tahu aneh-aneh. Konten yo apa adanya. Terus kaya enek sing family online sing ngakon gawe video sing hot. Gawe konten sing hot Deh, engko sing delok ben rame. Sing delok ben apa kuwi? Maksud iki ben tambah akeh ngono lho, guys. Sing delok ben tambah akeh. Lah tapi Pak Su ki tak omongi karo Dinda kuwi. Dhisik kan gak patek paham nggih. Hot video hot ki sing piye, Dik?
Lah Dinda ya video hot ki ya sing intine ki ceromono penonton ki seneng Bu kowe gawe huru-hara, gawe ngono ngene ngono lah genten tak critakno Pak Su. Kene iki kon gawe video sing kira-kira ki nganu ya. Pokoke penonton ki sing seneng, sing kira-kira maksude ki ngene ngono. Lah Pak Su tak critani ngono kuwi, Guys, saurane malah ngene. Wis Mak, saiki kan kene ning dunia per-YouTubean. Dunia ning per-YouTubean kuwi ya nek dihujat wong kuwi ya aja sampe awake dhewe iki mangkel. Perkara dihujat wong ora kuwi ya tumindake awake dhewe. Nek awake dhewe gawe video sing real bener-bener iku cerita ning awake dhewe ya mungkin ya insyaallah awake dhewe iki kedepane lah ya piye ya guys tambah barokah ngono lho. Jadi video ki real apa adanya keluarga. Nek ngene ya ngene, nek ngono ya ngono. Dadine gak digawe-gawe ngono lho guys. Pak Suki intine ki ngono. Dadi golek dhuwit ki digoleki sing halal. Meskipun kuwi konten apa sing delok saiki ya alhamdulillah, sing delok akeh ya tambah alhamdulillah. Dadine kan real. Ora digawe-gawe video iki ngene, nganune ngene, lah engko entuke dhuwit gak barokah. Ngono lho, guys. Ra wis paham toh jenengan? Dadine aku ki gawe video ya apa adanya. Ya sing ngene-ngene iki ae. Ditonton nggih. Alhamdulillah, mboten ditonton nggih. Alhamdulillah. Dadine ya rezeki iki wis enek sing ngatur. Jadi aku nggawe konten kok sing delok semene-semene gak masalah guys nek kanggoku. Tek aku nggawe video iki engko enek sing nonton apa ora ya ngono ki ning pikiranku gak enek teko kuwi. Sing penting aku nggawe konten tak unggah. Dadine sing delok ki cuma berapa ratus, berapa juta, ya wis kuwi berarti rezekiku ya wis kuwi. Ngono guys. Dadine yo gak piye ya kon gawe sing hot-hot, kon gawe sing kaya video-video liyane ngono ki desih ya sing sitoke wis nek ngandani ngono, sing kaya Pak Su ki nggih gawe video tapi nek sing piye ya guys, adem ayem, tentrem. Dadine iki entuk rezeki lah ya barokah, digoleki sing halal. Wong ngene jek dihujat wong apa meneh sing huru-hara rak malah tambah hot engko. Ya guys. Engko rak malah tambah hot nggih. Ya ngono kuwi. Lah wong saiki lho guys. Ya 2 hari kolom komentare kuwi ilang. Dadine Pak Su kuwi ya bingung lah ya piye Mak kok gak enek sing komen. Lah ya diapakno. Aku dhewe ya gak iso utek-utek guys kuwi. Lah iki mau kan 3 hari ya, iki mau 3 hari iki wis 3 video iki. Jadi iki mang pikiranku ki ngene, guys. Esuk iki tak unggah, engko nek berarti kolom komentare kuwi bermasalah neh. Oh, berarti yo cara ngono ki HP-ne iki ketutul opo. Berarti ya kuwi Pak Su wis ngruwiseni ae wis. Ndang digawa ning gone masajis, piye iki kok kolom komentare gak anu. Kuwi bukane desih sengaja iki bukan, guys. Aku yo emoh kok. Iki engko nggawe video ngene kolom komentare tak tutup cah. Sumpah demi Allah aku gak duwe pikiran teko kuwi. Pokoknya terbuka. Mas yo kolom komentar enek sing ngomentari, enek sing ora ki aku wis gak duwe pikiran teko kuwi, guys. Memang yo 2 dino ki tarah nek kolom komentare gak kena Pak Su yo jubet, yo suwedih. Kenapa Mak iki mbok tutul apane iki Mang Mak malah kudu emosi ae karo aku. Derene aku nutul-nutul sing ora-ora ngono kuwi lho. Lah aku yo wis tak apakno Mas, aku dhewe iki yo gak iso utak-utek HP. Dadine yo puyeng. Lah kuwi 2 dino kuwi mikirku yo anak-anak kan yo ning Tegalan nek esuk. Ya ini iki nang Tegalan, kok nek sore guys udan wis udan ngono ki lawange wis dilebeni, lampu wis dipateni kok ndek sore magrib ngono kae cara wong ngene iki celuk-celuk ki kan yo gak penak. Soale kono yo awak do kesel, bar poso ngono ki kene yo ngrumangsani. Yo cah golek selain nek ndek wis
bener-bener do santai ngono ki HP ku mikirku anggek tak gawa rono. Lah kok ndelalae video tak unggah sing esuk iki mau nggih. Alhamdulillah kolom komentar iki kenek, guys. Jadi wis kenek enek wong komen ngono lho. Aku ki ya Allah ngene iki lho. Ngene iki nek sing wong gak ngerti ngono desih darani sengaja. Apa kuwi kolom komentar ki tak nonaktifkan ngono kuwi. Ngono ki kan ketara guys. Dinonaktifkan karo ora ki jane ya enek tulisane kok. Nek gak kenek kan komentar di nonaktifkan lho. Ya enek tulisane ngono. Berarti nek gak enek tulisane ngono ku ya berarti wis kok pusate guys ngono. Aku tahu dikandani karo Mas Ajis. Pernah kan biyen yo gak iso dienggo komen. Lah kuwi tak gawa rono. Dek iki yo aktif kabeh. Kolom komentar yo aktif, apa aktif berarti iki wis kok pusate kono Dek, sampean gak sah wedi. Berarti saiki nek kolom komentare kuwi gak kenek dienggo komentar, berarti yo pusat guys. Lah ngene iki mang nyatane ya ora tak apa-apakno, ya ora tak utek piye nek tarahe enek wong komen masuk ora ya kenek dhewe. Ngono kuwi ya kadang aku yo kena apa de rong dina kolom komentare kok mbok tutup. Ngono kuwi aku yo nyebut lho guys, astagfirullahaladzim. Jenenge aku nutup kolom komentar kuwi ora iso, buka yo ora iso. Aku ngono kuwi suwedih ngono guys, tenan, sumpah suwedih iki lho. Mending kolom komentar kuwi wis terbuka, nek wong komen ya tak jawab, nek gak enek ya wis. Ngono kuwi aku mikir tak tutup cah ben gak do komen sing julit-julit ngono kuwi wis sak kuku ireng gak enek ceritane aku ngono kuwi. Mangmula ya guys, jujur. Dhisik iki nek masalah HP iki nol putul. Ora iso. Mas lali mantan kuwi lho, marai apa kuwi ning TikTok. Maksud iki check out baju-baju barang-barang apik-apik ini. Diwarailah dhisik yo panggah gak iso, guys. Diapakno neh yo. Yo nek gelem sinau tenanan koyo YouTube ini paling mungkine yo iso, cuma dhisik sing wedi. Wedine iki ngene, yo nek wis tak tutul barang sing cilik-cilik. Lah engko nek teko barang sing juta-jutaan lah. Engko dadi aku gak sengaja nutul kuwi, dadine ketutul kuwi. Lah terus aku akhirnya terus piye ngono lho sing tak deni iki ning ngono kuwi tok kuwi guys. Makane aku daripada iso mendingan ora iso lah nek trimo check out barang nek gak patek penting wis ngono kuwi tok aku. Ya wis ngono kuwi guys. Yes, ngono kuwi nggih ceritane. Dadi engko family online kuwi ben uga penasaran ben gak piye ya guys. Tapi ngono kuwi desih karo Pak Sumu kuwi ya wis ngono guys. Wis cara kuwi wis do omong-omongan wis gak apa-apa ya. Intine awake dhewe kan ya diagek diuji kaya ngene. Swara tangga teparo wis kaya ngono ya wis ben sing penting awake dhewe kuwi mangan saben dina kuwi ora ngeron-ngeroni tangga, ora ngrusuhi tangga, kuwi wis alhamdulillah. Saiki ibarate ya, guys. Ibarate iki nggih, iki umpama dadi wong sugih sampai dhuwit iki ku mau dienggo bantalan. Tapi nek awak diganjar ora sehat, ora iso mlaku. Pikiranmu apa ora ya mumet? Apa ora ya kopyor pengen kancane sing iso prat-prut rono rene. Aku wis mikir teko kuwi guys. Aku iso munggah jurang, medhun jurang, mlaku rono rene kerja kuwi wis alhamdulillah banyak-banyak bersyukur. Dadi awakku iki jek diparingi sehat. Ngono. Daripada wong bantalan dhuwit, kasuran dhuwit tapi awake nek diganjar sakit, diganjar lara, ora iso mlaku, ora iso apa-apa. Kuwi malah kaya wong piye yo, dipenjara. Kaya wong alah cara digawe stres ki wis stres guys, nek gak iso munggah nang ngedono. Tenan. Sapa sing ora
anu, aku lagi sampai Pak Su wis ngono. Wis alhamdulillah yo Mas, awake dhewe meskipun adus keringet ibarate yo, tapi golek rezekine kan sing berkah barokah. Golek rezeki sing halal. Meskipun kuwi keringet sampai kotos-kotos sak jagung-jagung, tapi kan awake dhewe diparingi sehat, diparingi cukup. Cukup kuwi angel lho, guys. Cukup kuwi pengen tuku ngene iso tumbas, pengen tuku klambi kok ya iso tumbas, pengen bakso iso tumbas. Dadine gak sampai utang-utang ning gone tanggane ngono lho. Dadi urip cukup, ora duwe golek. Nek prinsipku ngono nggih. Lah iki terus ngene neh. Mobil tak jual kuwi ya alesane saiki mobile wis payu ki desih baru cerita. Nek saurunge tak critakno engko ya pasti do disiriki wong ya, guys. Soale mobil tak jual kuwi wis wayahe kolter, wis wayahe turun mesin. Ngono lho, guys. Dadine kronologinya begitu, nggih. Lah kuwi mesine kuwi regane nek jarene Pak Bengkel sing kulino tak dandani mobil kuwi ya karo Pak Bengkel kulengganan kuwi. Kuwi nek gak salah regane kuwi 9 juta 8 jutaan. Guys. Dadine Pak Suwiyo mikir kedua kali. Posisi mergawe lagi sepi. Tur nggih mobil ya bar pajak ketok kuwi entek 1.600.000. Terus mbiyen wis pernah gawe pelat kuwi habis 3.600.000. Terus di samping ngono mergaine mobil kuwi ya jarang kepake. Lah kok ya pas ning apa kuwi bengkel kuwi diomongi karo Pak Bengkel, guys. Pak, iki engko kan mobile sampean ki pokoke gedene 1 tahun, cilike 5 bulan. Kuwi engko nek kadung mesine mati, ya wis mati pletet soalnya wis wayahe kolter, wis wayahe turun mesin. Ngono dadine ya mikir kedua kali Pak Su. Waduh, lek engko nek kadung mati pletet nek gak nang tak ganti apa mesin merga dhuwit iki ya semono kae. Mendingan dijual yo, guys. Gak yo ngono ibarate. Lah kok adol mobilku dhewe. Yo ora erone-eroni mobile sampean yo ibarate. Lah kok malah dihujat nek aku ki kere. Naudzubillah min dzalik yo, guys. Pokoke sapa ae sing piye yo duwe pikiran ngono, muga-muga ya ndang diampuni karo Gusti Allah. Sing wis omongan ngono ya muga-muga cepet diparingi sadar nek kuwi mau piye ya nusuk perasaane wong. Makane aku nggawe konten ngene iki lho, guys. Ngene iki kadang kuwi apa aku sing salah ki sing ndi ya? Aku salah sing bagian swara ndi ya? Ngono ki kadang di luar kesadaranku aku nyinggung perasaane wong apa gak ya? Ngono ki sik tak hati-hati tenanan. Ngono lho, guys. Jenenge wong urip ning donya kuwi cuma sekedar kaya wong mampir ngombe. Nek iso ya aja sampe gelakno liyan, gawe kecewane liyan, nusuk perasaane liyan, nggih. Iya, tetep family online nyemangati. Wis de ora usah gugu omongane netizen. Sing penting jenengan madep mantep mandeng puncake grono. Yes, kuwi ya, guys. Apa lek wong urip iki apa? Ya golek sangune mati. Wong ning dunya ae wis pira? Pirang puluh tahun nggih. Nek iso ki ya urip iki hati-hati aja sampe ngono ki mau. Nggih. Ibarate awake dhewe iki wis iso munggah kaji, wis iso ning tanah suci, nggih. Ibarate lho nggih iki saumpama. Tapi nek atine iki mau urung iso nata, ijek sering ngebuli wong, ijek sering gawe gelane liyan, ijek sering kuwi apa? Maksude gelakno wong, nyaci maki wong, yo sama aja. Dalam
Lagi daripada we mapak lah motormu tak cangkemno tak sampe ngakor wae. Alhamdulillah guys, akhirnya Desih gak sido jemput Pak Su. Ceritanya ini desuk kan goncek karo Pak Pri. Montore Beat kuwi mesti gak kenek di gowo mlebu ning jero mbaon guys, soalnya metik. Ndek bengi kan udan deres. Jadi ini gak kenek di gowo mlebu. Waduh pitikku. Ya Allah sik gesek. Ngalah nggon guys, rondok panas iki. Ndi yo sing kene wis panas. Lah iku mau ceritane rak Pak Sugi wis goncek lek pri toh mangkate nggih. Engko rencana nek mantuk kuwi goncek lek pri cilik. Soalnya kan nek pri gede, nek pri cilik ya guys. Alah kok blereng diuser-user nang endi iki. Ya kuwi delalae wis tekan baon, Pak Sugi telepon karo Desih. Aku ditelepon, guys. Ngene, Mak. Engko aku papak kae, engko aku jemput ngono ning omah-omahan sing biasane dinggo delean motor ku lho, Mak, sing ngandingi kuburan, ngono cedhake karo makam ngono, guys. Lah aku yo mikirku iya engko tak papak. Lah nganu iki do nggawa pakan kabeh, mantuk iki do nggawa pakan sapi. Gak iso boncengno aku. Yo engko aku terus ditelepon karo Mas Arif. Bar ditelepon Pak Sugi aku ditelepon karo anak lanang. De, engko awan sampean kon mapak Pak Su de ngono. Nggih Mas, aku mah wis bar ditelepon karo Pak Su. Mungkin ae telepon Desih kan HP-ne tak cas. Aku terus ning kamar mandi, gak krungu, guys. Terus telepon karo anak lanang. Ya cek engko yo ngombe omongi kon mapak aku mesti ngono wong terus Mas Arif telepon. Tak sauri yo. Pokoke engko sore lah kok iki mang delalah anak-anake ape do nusul rono, guys. Ape do nusul rono nggawa banyu mbek nggawa apa ngono. Dan delalahe kok nyeluki, "De, lah timbangane sampean kok mapak mending montore tak gawa." Iki kan wis awan, wis jam 10-an. Mungkin engko dalane wis gesek. Dadine wis iso mlebu menjero, malah Desih beneran ora usah jemput. Digawakno Mas lali mantan kamang ge, digawakno anak lanang. Kok sampean gak sah jemput, De. Montore tak gawane engko nek kenek tak gawa mlebu ya tak gawa mlebu, nek gak kenek ya ditinggal ning parkiran nggon omah-omahan ngono kuwi kaya sekre lho, guys, kaya enek omah setangkep tapi dienggo delean pupuk. Biasane iki ngono, delek telek pitik. Lah aman apa ora ya Mas? Ya insyaallah aman deh. Biasane ning kono ki yo delean motor ngono wong-wong ki yo ning kono kuwi ngono. Ya wis gak apa-apa lah tak gawakno kamang. Bismillah ya guys, muga-muga yo diparingi aman. Deleane biasane yo ning kono. Ya wis ngono ae yo guys. Cerita hari ini jadi kronologinya ki ngono kuwi. Jadi Desih nek ape melangkah ngono ngene iki nek gak Pak Su ngijini utawa nggak konten ngono ngene nek Pak Su gak ngijini ya aku tetep mbah piye-piyene sebagai istri tetep patuh karo suami ngono ya guys. Wis ngono ae nggih. Pokoknya matur suwun sangat buat Ibu Dian Salimah iki kan bales fitine Ibu Dian Salimah nggih. Muga-muga jenengan nggih diparingi sehat selalu nggih Bu, panjang umur, dilancarno rezekine dan semua family online tanpa terkecuali nggih. Desih cuma bisa bales doa. Dadine yo piye yo guys? Donga dinunga. Dadi adoh nggone sedulur online yo dadi dulure dadi piye yo? Dadi keluargane nggih, dadi dulur online, keluarga online, donga dinunga adoh nggone muga-muga ning ndi paran ae nggih sing ning luar negeri Indonesia muga-muga ya diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine. Rezekine muga-muga ngalir terus seperti air zam-zam yang tiada hentinya. Wis ngono ya guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.